A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Logat Kitab Tafsir Jalalain halaman 14. Alif Lam Mim. Allahu tawi Gusti Allah alamu iku kang langkung uninga bimuradihi kalawan kang den karepakne dening Allah bidzalika kalawan mengkono alif lam mim. Dalika utawi kilaiki ay hadal kitabu tegese kilaiki kitab alladzi yaqra'uhu kang macahu ing alladzi Muhammadun sapa kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la raiba iku orana mang iku maujud lasaka tegese orana mang pihi iku tetep ing dalam kitab. Annahu karena satune kitab bin indillahi iku saking hadrohe Allah wa jumlatun nabi lan utawi jumlahe nabi khobarun iku khobar mubtada'uhu kang utawi mubtadane khobar. Zalika iku lapad zalika wal isyaratu lan utawi isyara bihi kalawan lapad zalika li ta'zimi iku karena ngagungaken kudan iku kang nuduhaken. Khobaru sanin yaiku dadi khobar kang kaping do ay hadin tegese kang nuduhaken lil muttaqina kadue wong kang bertakwa kabeh irina kang dadi ngamayengken kabeh ila taqwa maring takwa bi imtisalil awamiri kalawan nurut pirang-pirang parintahe Allah wajtina binawahi lan ngadohi pirang-pirang cegahane Allah litiqaihim karena wedine lil muttaqin bidzalika naro kalawan mengkono ing sene neraka ing geni alladzina yu'minuna kang imanakeun ya alladzina yusadiquna tegese ngabenerkeun ya alladzina yu'minuna nya bil ghaibi kalawan ghaib bima goba kalawan barang kang ghaib ma anhum saking alladzina yu'minuna anhum saking alladzina yu'minuna minal ba'si nyatane den tangi akan saking kubur wal jannati lan surga wan nari lan neraka wa yuqimuna lan ngalakonan ya alladzina yu'minuna kabe as-salata ing salat ayatuna tegese nekani ya alladzina yu'minuna biha kalawan salat bihukukiha kalawan pirang-pirang hake salat wa mimma lan saking barang razaqnahum kang wis ngarizkian kita hum ing alladzina yu'minuna wallahu a'lamu bissawab. 14-15 ianya.